Wong nandur mbako iki ora cukup mung mara nandur, kudu ngerti mangsa. Dadi mangsa wayah mbako utawa durung. Aja nganti awak dhewe panja mbako ananging udan teka, lah iki sing dadi masalah. Ya iki wis untunge kanggone sing bedeng ngene iki, kaya Pak Sugih ngene iki mesti ya sing jelas ya kuwine ya jelas resik. Soale wong nandur ora cukup mung sepisan, amarga enek udan kuwi mau. Dadi kadang wong sing kesusu iki mesti, ketleyek ya akhire apa lah mari panja udane teka. Wis ngomong-ngomong masalah panja sing bener sakjane iki tanja apa panja ya? Aku kok ket mbiyen iki kok sik kadang kleru lek nyebut iki kleru iki maksude sing bener iki sing gendine